wilahing namastu namas idan mas mring jagat karuna siran tondo kawisaning bisana sono sinawung langin lopo istimasih lestantun lampahing buddha dinantur tutur kadra-tetulat mring panasdieng praja winursita ngupama paramesra gitu ing jaman purwa winardi tameng lata mangkin teka pasaning buta renggeng perlambang kang matumpa-tumpa trahing kang dinama-dama panggung sang muring kota nggih nagari pundi ngingkai kwadi dosa purwa eko marang wilan siji diluwih dosa 10 purwa araning kawitan senajan to kathah titaing Bathara kang pinter ngupadi nagari sewu tan antuk sadosa satustan bisa aturaken kalih anenggih ingkang kinarya purakaning carita ya pambukaning kandha ora kaya daging kraton ing Ngamarta ya kraton Ngindraprastha ya sinebat kraton Batana Kawarsa ya sinebat kraton Merentani ya sinebat Wanamarta dene caritane kraton Ngamarta wujude wana ana kang mestani Wanamarta ana kang mestani alas Merentani ing kondang gawat kaliwat uwingit kepati-pati jer ing kono dununging jem setan priprayangan duwe nguni nanging sawusnya kababar marang para satriya Pandhawa ilang wujuding wana kawujudan kraton 5 wirangane winestan kraton Ngamarta ngagul pawenang Madukara Sawojajar lan Bumira Talun yekti ngamun negari Ngamarta kondang yen negari kang agung werdeni kathah para nalendra manca projing samya nyontolan aniru marang pernataning negari Ngamarta kathah para ratu kang sami manungkul tanpa karana giribaging Pancakara nganti kondang nalendra Ngamarta sijining ratu Babalaraja uga sinebut ageng werdine ora ngomongake para ratu ora ngomongake para raja senajan to kawula cilik kathah ing samya kalincut kepincut marang kautamaning para kawula Ngamarta satemah kathah kawula manca negari kang sami brungkat kimpul boyongan sak keluarga lila ninggal marang bumi utah gedhe nderek gesang wonten ing wewengkon kraton Ngamarta kacena kang sami mangasrama awis saka keng para kawula jejel apapet adu jike tepung taritis tumpang talang sambung blandar najan kaya mengkono nang nyatane para kalujatan wenten kang sambat yen to kecingkrangan gesangira tetela lamun to nalindra Ngamarta sijining randha kang lumuh saliring kalpatan tresna welas asih nginden esti kana sinebat ayom kang saiki lamun to para naeka prajurit para kawula bisa menunggal sajiwa manunggaling karsa ing pangangkah amung arsa gayuh marang tata rahayuning negari ingkang rumangsa dadi nayaka datan ingkang mumani merengkang saka paguraning negari ingkang rumangsa dadi kawula datan ingkang kumumani nerak sangka pernataning praja lan uga kana sinebut yen to negari Ngamarta ketingal ayem werdining ayem
kawula kang mapan wonten ing plosok Pradusunan ing mapane wonten ing pucaking pagunungan ingin paribasan cerak watu ado ratu nanging ing kono tansah ngesti marang karukunan atut uruntut sayuk rukun ing dinasti tan menten para kalukang nindakake Durjana datan menten para kalukang tumindak culika sakila mento para kalukang Amarta Darbi paugeran ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karya tut uri andayani pinunggal candraning negari ana nggih ing pinuji lenggah wonten Damparagung miyos keng Datulaya den ayap sangganing para mban ingkang sareng ngampil upacara banyak dalan sawunggaling arda wali kula badhak kendhiken Cana Kajumas ora mantra Ratu Madyapada iya jawata kang kairing para widodari senajan ngagem busana ingkang sarwa prasaja ketingan mantra tejane yaiku warnane wong agung ngamarta wenang den ucapno ajujuluk Prabu Puntadewa ya Prabu Darmajaka ya Prabu Darmakusuma ya Prabu Guna Talikrama ya Prabu Yudhistira Rikala Timur kekasih Raden Kangka ya Tandha Dwijakangka pinaren asma marang dewa Ajata Satru lenggah wonten Dampar kinapit ingkang rai kembar Raden Akura saha Raden Sedewa sumrambah marang sangganing para mban ing sareng ngampil upacara banyak dalan sawunggaling ardhal kula badhak kendhiken Cana Kajumas nalika semanten wong agung prisa marang piswaning para wadya nampi tamu agung saka kraton Ngurati kang sayekti tansah den antu-antu marang para Pandhawa wong agung ing Ngurati Prabu Sri Bathara Kresna jejuluk ira wong agung ngamarta pirsa marang Kang Raka Sigra nggih ngacarani kepareng jajaring madyaning Stinggil Prabu Sri Bathara Kresna mengkraker marang pamadyaning Pandhawa Satria Madukara Raden Janaka ingkang sesarengan marang ingkang Raka Satria Ngagul pawenang Raden Hariwerkudara ya Bratasena ngaglah wonten ing piswanan Raden Werkudara mengkraken marang Erkian Patih Andakawana ingkang tinanggenah ngatur marang sangganing pamadya tuwin para nayaka praja ingkang ketingal pepet rapet pipit lampit pepeting paradya trep ngebaki alun-alun tumpang dengkul pasebane alampiting paradya angesti marang dedamel pirantining peperangan tumbak ngabak kowe jati ngarang payung amruk kaya jamur terik parandene sirep tanono kang sami sabawa wis nyuwuni wong ngarsem daring sabda kagat padha sakul paradya ngangsi pasebane kaya kabaten intri Lodho maju Yat langening kalangyan aglar pantal muncar
Aklara pandang muncar soroti kegunang soroti tanah padang kasoran bacaring kegono bacaring kegono kasare mongso kakiko ino anang ujangan solo dasare mongso kadhika katemen kaya ligana miwah sining wono sinawang saking Sritinon ing pasewakan busana sutra kang maneka warana Sebagung puspiteng Udyana nyang pancrakan sarwa rukma nenggeng kang mandheg Narawata
para prabanya sumirat kenyaring tejo liwaran lir lat sisiring dadet wimbo kekonto kang amre katiuping maroto manto sebaran kang mangambar kungas ngebeki jroning pasewakan jroning pasewakan Handra ingkang puspitorum kasiring samirana ambre segara gadung mangambar kungas kandaniro baul langgeng sing datan awrat Koko Prabu nyuwun sewu sawetawis ingkang rayumpun saged tumuli acarane rawuh paduka Koko Prabu sak samunipun Koko Prabu lenggah kepareng ngraturaken pambagya panakrama rawuh paduka Koko Prabu wonten Istinggil negari Ngamarta Koko Prabu nuwang sukmono ngadili hong baul langgeng kula tampi tangan kekalih Yai upami Yai menika kadang kula werda pangendikanipun sampun kula petelaken wonten mestaka pinangka jimat nanging gandeng Yai menika kadang kula mudha pangendikanipun Yai kula petelaken wonten ing dodho kendelo sami-sami pratanipun ing raka manggih ing kawidadan saking pangestunipun para sesepuh pamujinipun sedaya kadang Yai Prabu syukur binagi sewu Koko Prabu mekaten sak samunipun Koko Prabu lenggah sawetawis kula aturi amragaken temenipun sedherepun kadang badhe suka pambagya wansa paduka Koko Prabu matur sewu sembah nuwun Yai kembar Arjuna Sena tumulya suka pambagya marang Koko Prabu kang nembe rawuh sampun kepareng munggal pangandika dalem Koko Prabu tak lilani Yai kula ngaturaken sungkem pangabekti Koko Prabu kula ngaturaken sungkem pangabekti Koko Prabu Dimas kembar pun Kakang Tampa pangastutinipun Kakang Tampanana Yai kula pundi wonten mestaka Koko Prabu kula pundi wonten mestaka Koko Prabu iya
kula semanten ugi kepareng ngaturaken sumangga bekti mugi kunjuk unesanipun Koko Prabu Bathara Kresna. Iya kadangku ipe Janaka tak tampa kanthi bungah pangastutinipun Kakang Genti Tampanana. Ya Di kula pundi wonten ing staka Koko Prabu mengkono isih sok padu apa ora? Mboten. Ya wis aja sok padu ya. Mboten ndak ngrenggangke rejeki nyertake rejeki inggih. Wah Jlideng Kakang Wisawisi rawuh sembahku Tampanana Jlideng kakangku. Ya Dimas Bratasena tak tampa pangastuti Tampanana Yai. Tak pundi ana mistaka ngendikane Kresna kakangku mengkono Dimas Werkudara Patih Andakawana kawula nuwun wonten timbalan ngadhawuh Kanjeng Dewaji para nayaka kang adoh crakna crak wraketna aja nganti padha dinidungkap nggone padha midhangetake marang jarwaning ingsun. Kula ngestakaken dawuh prayogake jeneng purung ngadhep ana ngarsaning ingsun Patih. Nggih kados mboten kirang prayogi sakderengipun ing abdi amragan sowan kepareng ngaturaken sungkem pangabekti langkung rumiyin mugi kunjuk sandhaping pepodo tak tampa kanthi gembira Kakang Patih Andakawana kawula nuwun. Kundur sabda wencanipun Koko Prabu saksamunipun Koko Prabu rawuh kula gambaraken lumampah ing wanci panglong kepanggih obor sewu ndadosaken padang tetrawangan. Istanipun sampun sawetawis para kadang angrangu rawuh paduka Koko Prabu. Ewadene randhat Koko Prabu rawuh namung kepareng kula suwun kawicaksananipun Koko Prabu. Yai, nuwun sewu yen to randhat praptanipun ing ngraka wonten kraton Indraprastha krana mboten keten namung samegaring songsong ing ngraka menika amengku negari piyambak. Inggih. Ewa semanten sasampunipun Yai terwaca bilih wonten wigatos ing kedah kawedharaken dhateng ing ngraka kepareng Yai kula paring dawuh paring sabda dhateng raka para Yai. Koko Prabu sedaya para kadang sampun mboten wonten ing saged damel padhang ing manah kula. Mbok bilih Koko Prabu ing saged madhangaken swasana ing peteng saged ngudari kawontenaning ruwet Koko Prabu sawetawis ingkang rayi bingung krana kapothah dumateng Ibu Kunti Talibrata rinten pantara dalu idam-idam angame-ame kepingin cunduk Sekar Candraretna. Koko Prabu menika wonten pundi papanipun upami to menika wujuding kanugrahan dewa sinten ingin kagungan lajeng cara kados pundi anggenipun badhe anempuh ngupadi dhateng Sekar Candraretna kasebat Koko Prabu nyuwun kawicaksananipun Koko Prabu ing samangke. Leng-leng ramyang kang driwang candra katawengan sumenggas katu redan lemut kabyataning rujet rem-rem driya manawung driya
kekunging wang wisesa Tanono kanggo jiwa raras tanono kanggo jiwa raras Jriteng kakangku. Apa Dimas? Sawise jriteng kakangku nampa ngendikane mbarepaji kakangku teka banjur meneng mung tebak-tebak jojo. Apa sebabe? Wong semene iki sing pinter dhewe mung jriteng kakangku. Duwe kaca paisan turta wicaksana. Iki disuwun kawicaksanamu upama ta kurang nggunakake marang kawicaksanan kaca paisan gunakno apa dadak nganggo sewan yen pancen dadak nganggo sewan sewane pira mengko aku tak melu urun nyewa kaca paisan iki nek tak langgati mengar ngejak padu iki. Lah apa pun kakang wis nate lan kondang. Sok nyewake pusaka ngono iya. Mbok menawa Kresna saiki karo biyen beda. Pusaka kaca paisan iki pusaka paringaning dewa. Sing ora kelon digunakake sembarangan. Iki ora sembarangan digunakake. Iki baku. Mergo iki ruwet rentenge negara sing gungan wong tuaku. Ibu Kunti yen ora tak sembadani ora tak pinangkani kaya ngopo nangise kuwi biyungku sing nganakke aku. Iya pun kakang percaya. Sena apa mbok yo nganggo sabar sethithik. Koko Prabu tindak mrene kuwi sing ngatur rawuh aku. Aja tok jak padu. Karben Koko Prabu anggung napasi atus riwene menep penggali engko banjur nggunakake marang kawicaksanan upama ta ing kono rada nemu pepeteng mestine itu mling nggunakake marang kaca paisan kowe aja nyentulani rembug yo mergo ratune Ngamarta kuwi aku yo apa rumangsamu sing duwe panguwasa negara Ngamarta kowe? Ayo kowe. Mulane menengo. Yo. Aku nek wong siji kae wedi aku. Wis do rembugen aku tak trimo meneng. Mongso Buddha. Duh. Raden, astane ngengingi sirah kula. Kurang mlotrok. Ana sirah patih nggo ganjelan tangan. Kula suwun kawicaksananipun Koko Prabu. Yayi. Yen mekaten keparingi ngroko badhe nginaken kaca paisan. Namung kemawon sedaya pur kadang monggo nderek nyuwun keparinging jawata. Mbok bilih jawata ngudanani badhe anjangkung menapa ing dados kersanipun Kanjeng Ibu Kunti Talibrata. Kaca paisan tumuli paring dawuh wonten pundi papanipun lan sinten ing hamengku. Kula semanggaken Koko Prabu Bathara Kresna. Nalendra kang mambek marutama semreng Prakawa dasu
kekancara saben dina Yai kados pundi Koko Prabu? Aduh, nyuwun agunging pangabsama ing ageng Yai. Awit sasampunipun kanca paesan kula titip resa. Menika kados dene tasih tinutupan ron selembar. Yai Prabu, aduh kados pundi Koko Prabu? Wah, sing nutupi godhong apa? Luput meneh. Dimas, opo? Tegese isih tinutupan ron selembar kuwi durung kersa paring dawuh lan durung kersa paring keterangan. Ora kok ketutupan godhong kuwi ora. Kuwi perlambang. Oh, ya wis. Sirahe dilih ndak ketumpangan meneh. Nggih. Lajeng kados pundi Koko Prabu? Mongko upami to mboten tumulitipun leksanani panyuwunipun Kanjeng Ibu, kula tansah badhe nampi deduka. Kula sumanggaken Koko Prabu samangki borong Koko Prabu saged kasembadan kersanipun Kanjeng Ibu saking Koko Prabu, mboten nggih saking Koko Prabu. Kula pasrah bungkuan wontenipun Koko Prabu, tentunipun kula pinangka wakilipun sedaya para kadang Koko Prabu. Tandya para Pandhawa Yoga mulung mangusiring prasata Kurawa Kambakong Kesrukadite larut katut sagung para ratu hengat kang kapi layu sang Aswatama yang pradipati yen mekaten lisanipun Yai cekap ingin ngeroko mboten perlu Yai jengkar saking negari Ngamarta tuwin para kadang-kadang kula tansah nyenyuwuna kemawon. Kula semanggaken Koko Prabu, kula nyuwun pamit Yai ndherekaken widodo matur sewu sembah nuwun awit saking kesaganipun Koko Prabu jentepit dumateng kewajiban. Mekaten Yai, Arjuna kepenak nggon mulungguh ndherekaken widodo sembah kula ingin tut wingking tindakipun Koko Prabu ya. Sen aku njaluk pamit. Yo, mangkato sing ati-ati. Ora ngejak sapa-sapa. Ora, ya wis. Malah beneran iso nrono rene ya bebas. Kembar njaluk pamit. Ndherekaken widodo Koko Prabu, ndherekaken widodo Koko Prabu. Yai, namung kula gadah wewalar sawetawis sak pengkeripun ing ngraka pusaka Ngamarta mung ngantos wah saking astanipun Yai. Ngestu padha dawuhipun Koko Prabu Bathara Kresna. Pekaten Yai.
mongkok inggale wong agung sawya prisa bidalur ing neraka nata Ndrawati. Sang Hyang Purwokadang uga cingak ing raos semono prastyane Koko Prabu Bathara Kresna, semono katresnane Koko Prabu Bathara Kresna marang para Pandhawa. Wusnya wong agung Ndrawati jengkar Tripandrat wong agung datan angandika Triwilangan Tripandrat kedhep persasat mung tigang kedipan wong agung datan keparing-paring dawuh marang Purwokadang pinempurun Nayaka Praja kocap kang miyak pasibaning Puradya Balanakaya praptane sang tapa Begawan Durna ing semau tedhak wonten ing kraton Ndrawati pinanggih komplang ing panggraita mbok menawa wong agung Ndrawati lenggah ning kraton Ngamarta pramila kono prapta wonten kraton Ngamarta gawe kaget kang sami lenggah mendak alon totol gairo tutaning sang Narapati Hangujung wasta kalih pisan tuhu bekti hangantu sataning nata mawantya wantya nungkulna muga ngungasna jaja angungasna jaja
mboten badhe samar. Pandulipun ing putra menika pepundhen kula Paman Durna rawuh. Duh, gandhek bleguduk manyar-manyar lole. Leres nggih, leres. Ngaturaken pambagya ingkang putra. Paman. Inggih, kula tampi tangan kalih panggenipun anak Prabu Puntadewa sampun mentah dhumateng ing bapa. Kula tampi kanthi bingah. Awis saking pamujinipun para anak-anak kula Pandhawa kados manggih ing kawidadan nir ing sambikala mboten langkung pudya pangastuti kepareng kula trinampi nggih anak Prabu inggih kula pundi wonten mestaka paman non inggih kula ngaturaken sungkem pangabekti Paman Durna muridku sing nomor 2 tak tampa Janaka sungkem karo wong tuwa pangastuti tampanana kula. Kula pundi wonten mestaka. Paman, Ali-ali lek ngenahi kae isih ora? Iya tasih. Diwet-wet kaya angel lho goleke lho. Ali-ali ampa to? Kula nuwun inggih. Kae isih tak ngengehi ali-ali laron. Inggih. Matur sewu sembah nuwun. Wah. Durna bapakku. Sembahku Tampanono. Iki Werkudara iki. Yo. Tak tampa Werkudara anakku murid sing nomor 1. Pangastuti Tampanono ya, nggih. Tak pundi ana mestaka pinangga jejimat. Banyu suci sih. Sih. Diwet-wet. Saiki golek banyu angel. Yo. Kula ngaturaken sumpah pangabekti, Paman. Nang sula tak tampa. Kok nang sula? Nekula nang sula. Pangastuti Tampanono ya banyu mili. Kula pundi pun mestaka mengkono. Kula ngaturaken sumpah pangabekti penemban. Sapa iki? Patih Andakawana. Ya, tak tampa Patih. Kowe sungkem dadekke gembira. Gembira loka. Iki Jiro Lupatma. Bagekke siji sing ora bagekke. Sediwa sentimen karo iya. Meneng bae ket mau. Aku krasa batinku. Mbane umat-umut tarjo bagekke kok dadi sediwa ora. Ya ming yo kewetune ming umat-umut tok kowe mau. Ora kewetu ucape. Wonten paring dawuh dene Paman rawuh ndadosaken kaget sedaya Purkadang. Punapa ingkang dados wigatosipun Paman sumengko pangawak Bajra rawuh Stinggil Garing Amarta Paman. Nggih. Ngaturaken ketiwasan. Negara Ngastina samangke nampi gegebluk ing seklang ageng. Nggih welas para kawula. Paribasan sedaya para kawula manggih ing bebendu kenging sesiku saking Jawata. Sakit enjing sonten pecah, sakit sonten enjing pecah, sakit siang dalu pecah, sakit dalu siang pecah. Lah lajeng anak Prabu Duryudana pasrah dateng ingkang bapa. Jengunggut beto tas isi apa iki dewa kok medun nggawa tas. Ketake dudu Sang Hyang Bathara Guru kok nggawa tas. Lajeng dewa paring dawuh Durna, kita lerena anggon kita sumadi. Ulun paringi wasit ngaten. Wangsit. Nggih menika. Pengendikanipun ngaten. Negara Ngastina bakal pulih kaya wingi nguni manggih ing tata titi trentem.
tentrem trentem trentem tentrem walik nanging kudu nganggo ditumbali pusaka ngamarta jamus kalima sada. Nah, saking menika kula sowan Ngabyantara badhe nyuwun sekar menapa nyuwun serat kalima sada badhe kula suwun ngampil pinangka tumbal sak sampun kacekapan negaring Ngastina mangke katentreman tumuli badhe kula konduraken nggih. Upami to ingin ngateman tinempuh bebendu menika para kawula ngamarta kados menapa sungkawanipun mekaten badhe kula casaken sak samunipun manggih tentrem tumuli kula aturi ngunduraken paman. Oh menika sampun temtu nggih. Badhe tumuli kula konduraken yen negaring Ngastina sampun mangke katentreman. Badhe kula caosaken kepareng kula aturi nampi paman. Matur nuwun, matur nuwun. Nalendra kang mambek marutama lega donya lila ing sirna mangkono semring pra kawula dasih agung nyo paring dana angge anjara saben dina saben dina Kose. Kok dadi aku mung takon ndelok tok iki piye karepmu ya? Padahal monggo jane lima sada iki bakal diparingake karo aku kok dadi tok saut meneh aku mung takon ndelok sethithik iki karepmu piye? Heh. Nduk kepiye karepmu ya? Heh. Aku nyuwun pangapura. Ora dadi apa ning ora ngono caramu to? Mosok aku mung diwuruhi sak imit iki yo piye? Upamane Koko Prabu nyaosake lima sada Kang Mas Janaka, Kang Mas Werkudara, Kang Mas Nekula padha sayogya. Kuwi mergo mbok menawa rumangsa keputangan marang kowe ning gandeng aku ki ya anggota Pandhawa, aku ya melu duweni lima sada. Yen aku ora ngulungake ora lakon lima sada tok tampa. Kosek. Saya meneh kok rada jengkelke kowe. Kowe kok dadi ora basa karo aku karepmu kepiye? Heh. Kowe iki wong enom kok dadi karo wong tuwa ora ngajeni, heh. Ana paribasan wong sing kepengin kajen ngajenono marang sak padha-padha. Wong sing kepengin dibasani basa sak padha-padha. Kowe rumangsa tuwa, aku enom, sing kudune wong tuwa kena dienggo conto lan kena dienggo tepo palupi ning wong enom. Apa sebabe kok dadi ora bisa basa, ora mbasani aku? Peduli apa? Aku apamu kok kon basa karo kowe? Mau kudune kuwi tak conto ning keparaku mah gawe conto sing ngala. Dadi aku wong enom mung tiru, kowe ora basa, aku ya ora basa. Aku dudu apa-apamu. Ketemu pirang perkara yen aku dibasa karo kowe. Sik. Gembrobyos iki aku. Ini janjane ngene lho, kowe iki ora tak basani iki rak mergo kowe tak anggap muridku. Kang Mas Janaka, Kang Mas Werkudara, Kang Mas Nekula, Koko Prabu Putadewa wis dadi muridmu. Mbuh, mandi mbuh ora wis mambu ngelmu mulane aku.
Yen aku kapan tau mbeguru karo kowe, dalange sapa, lakone apa, ana sedaya mbeguru karo Durna, tak takon aku. Ayo ya njuk, piye ya kuwi ya? Aku dhewe ya mumet kuwi jan. Kok ora ana ngono lho. Wah, jan kembro wis tenan iki aku. Mulai yen Koko Prabu nyaosake Kang Mas Janaka, Kang Mas Durna, Kang Mas kula sayugya. Yen aku ora sayugya ora klakon Lima Sada tok boyo. Wis ngene wae cekak gampange kepiye ngono wae lah. Aku isih lak mumet e. Saiki ngene, yen pancen arep kepengin mboyong Lima Sada nganggo sayembara. Kowe iso ngalahke aku, tak ulungke Lima Sada. Kowe nesu. Ora gatel. Patro nek nesu. Kemrotok gatele. Yen ngono tak tunggu nang jaba. Aja nganti kesuwen. Genti tepak tak tututi. Nyuwun pamit anak Prabu. Ngatos-atos paman. Hande Bima kena Syaka Sudebya sawara-wara Gedeng Bima nyawara punagyaning tlenging panghela-ela nebak caca ngaka pludira Wohaya yen aku ora mbela Durna bapakku. Sedewa. Upamane mripatmu picak kupingmu krungu, upamane kupingmu budheg mripatmu weruh. Yen Durna kae guruku sejati. Aku wis cukup meneng kowe wani karo Durna bapakku. Nanging janji iki mengko ana kedadian. Kowe tok pasrahke karo bocah-bocah nganti Durna bapakku wirang. Gedhe nganti nandang tatu tak enteni njuwak idak-idak kowe. Dewa, kula kok Prabu, karepmu kepiye? Jamus Lima Sada bakal tak caosake marang Paman Durna teka tok saut. Tok boyong, tok leboke ana kedaton, nalarmu kepiye? Kula badhe nyuwun prisa. Istanipun Lima Sada menika kagunganipun sinten? Kagunganing para Pandhawa. Yen kula kepetang Pandhawa menapa Didik? Yen kula mboten kepetang Pandhawa, kula tak nyuwun palilah medal saking anggota Pandhawa kemawon. Sepisan menika kaping kalih Koko Prabu Bathara Kresna sakjeripun jengkar sawau ngendika, "Yayi sapengkeripun ing ngraka ampun ngantos pusaka uwal saking astanipun Yayi." Nyatanipun menapa? Sakpengeripun Koko Prabu Bathara Kresna Lima Sada badhe pun paringaken dhateng Pendhita Durna. Menapa naminipun Koko Prabu menika netepi dhateng kewajiban. Oh iya. Ya wis yen ngono mangsa Budhuwa
Aku tak trima ora ngerti bab iki nanging tak jaluk gandeng kang murwani lan miwiti Dimas Sedewa ingin kudu bisa mungkasi lan ngerampung ya mung Dimas Sedewa tak jaluk aja nganti ana tetesing ludira gumlimpanging kuwanda awit kowe ngerti yen Werkudara nganti duka yayah sinipi kaya mengkono cekap ingkang rayi nyuwun pamit ampun ngantos Durna menika dangu-dangu wonten negari Ngamarta mangsa Budhawa Yayi Dimas kowe ngerti yen paman Durna ki guruku kudune aku ya muring lah monggo yen Kang Mas badhe duka kula badhe pun dukani nderek jer leresipun ngaten nika wau sakarmu ning ati-ati aja nganti paman Durna kewirangan ya iki Kang Mas yen ngaten kepan kula nyuwun pamit madal pasilan sing marang ati-ati Dimas Sedewa kula nyuwun pamit Kang Mas sing ati-ati Sedewa Kang Mas nek kula nyuwun pamit ya Dimas sing pratno ya Dimas kula nuwun ngaten pati kawula nuwun bubarana piswanan budalna Purwadya Bala aja nganti padha gugug iki dudu kraman kang nekani sing saguh gawe tentrem ing swasana Dimas Sedewa ngestaken dawuh paring nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati Patih Handakawana oh wong ngarsa kundur widaton ing ngono ngesti marang sabda Pendhita Ratu sabda pangucap Pandhita temen Ratu wis ngarani seklimah pengenkaning Sang Pandhita tang kena wolawali sabdaning Ratu sepisan rata tiyang sak negari ibarat pindha tirta kresna kang tumibeng drancang seta yen kepareng ayuwa nganti lumebek wong ngarsa kundur ngidaton jelek sangka ing palenggan sinunggu kene saksana manjing jroning Datulaya
bapakmu padha becik sawise lumpuh prayoga kowe mrene ora dewe didhawuhi nglipura para tresna aja nganti gawe Jawa ora perlu cikopa ayo enggal kota Pakne apa iki biasane cangik ro limbo ning saiki cangik ro bojone saiki kowe dadi juru taman aku embane nah iki mau tak timbali nganggo tembang jenenge tembang Asmarandana Ketoprak amarga kene iki daerah seni ngene iki Pak ketoprake aneh biyaga akeh bandare utuk ana iki nglipur sadengah warga masyarakat ora nyawang kuwi kelungguhane apa sing baku awake dinimbalan mrene aku nembang njur kowe nembang genti nembang apa Asmarandana ki piye lha ya goblok banget kowe iki andene ngono kok ngangkah bojon sinden nek ngangkah bojon sinden ki sing ngerti ngang karo larasan ana bem kok dienggo manis ki ra ya cetha nek bodho to kowe ora tembangon le nembang piye aduh nek nganggo ngeng ngene iki neno nano kuwi tanpa cengkok ning nganggo cengkok tur nganggo guru lagu guru wilangan lan nganggo gotroning tembang ngene lungguhku wis prayogi kuwi cengkok nek nganggo lugu sowan ku wis prayogi
utawa yen dangu pisowan mami ngono ya kena. Yen dangu pisowan sapi. Sapi mengkal kowe kuwi kok. Sapi. Aku mono mamimu ora kudune ana sapine. Papi ora sapi. Yen dangu Kecilian. digedheke. Yen dangu gegeden. Kaya sing gedhi. Ya, Gawe sapine. yen dangu Mo. Kita ele tonji. kena ge omong yen dangu Mo. wangun ya, Mak. Wangun dengkulmu mlocot kuwi. Yen dangu pisowan mami. Nung. Waduh. Lu. Gegeden. Nung. Aduh. Jan goblok tenan. Aku ra iso ya. Saiki Pintasraya ke sapa? Waranggana 4 Wiraswara 3. Wis arep Mintasraya sapa? Mburi kae iso ngendang, iso nembang kabeh. Mongko iki olron kabeh. Sing demung iso ngendang, sing ngendang iso mbunang, sing mbunang iso nyaron, sing nyaron iso ngegong, sing ngegong iso ngenong, sing ngenong iso gambang. Olron to. Sing meking iso nyiter. Rakitan karo ngeces. Orang lambene kok talang dadi. Iki kencang-kencing. Wong sing ngecas lho. Ana wong nyiter karo kencing. Ile seger. Mila Wiraswara sapa sing ndi? Mano ta ngarani aku. Kabeh apik. Monggo Mas. Yen dangu pisowan Waranggana kabeh senggak.
Gundara swara ki ya ngene iki sigrak-sigrak cakrak-cakrak. Monggo suarane los. Oh, piye? Piye? Ayo, piye? Ayo. Nah. Sakwise rega nggawa rupa apa jenenge? Lali aku. Lah sakwise kowe tak timbali njurisa wangsulan, mempeng atiku, seneng. Dasare awake dhewe tekan kene iki wareg tanpa mangan, seger tanpa ngombe, krana pancen aku ki mau ora kok sengaja arep nelat kuwi ora. Ning krana nggone mbok cilik ki ewuh aku mampir do dijak jagungan kono ya wayangan. Mampir nyumbang sik terus tekan kene. Tekan kene geblandangan tekan lor ngentak rejo. Kok iso ki piye lho? Apa utekku ki ora mikir. Ning ya pancen agek sepisan iki nek neng bali wis kaping 3 nek ora kaping pindho. Awake dhewe sowan nglipur warga masyarakat ing Gulurejo. Sekarang ya dalane semlempit tenane. Sing tindak rono sapa? Pak Guru. Ngerang ya jenenge guru. Pinter le golek welas. Le ngenyang mboko nyelawe. Ing atase guru kok nyelekutis aku ya. Karang ya kepiye-piye wis dadi sedulur karo kanca ya. Ya pokoke mang welasi Mas. Nggih. Ning dereng nilari napa-napa nggih sekrambagan ning kula tak matur panitia nggih kondur. Tak enten-enteni 3 dina rawuh meneh. Sios kok Mas. Oh nggih. Mang centrangi tanggalane. Nggih. Ning nggih ming sementen lho Mas. Aduh, nggih aku ya ngono. Ning aku leh muni nggih ya muni aduh ngono sik. Wis genah dikrubut para bajul barat tek engko aku. Nah, bisa kasembadan awake dhewe sowan nglipur para sanakadang dirawuhi para sesepuh, pinisepuh, aji sepuh. Aku matur para sesepuh, pinisepuh, aji sepuh wis meliputi kabeh. Ya Bapak Lurah, Bapak Camat, bapak-bapak sing sepuh, simbah-simbah sing wis sepuh kabeh wis tak sebutake. Dadi ora tak wiji-wiji. Padha kesedu nglenggahi awake dhewe suka panglipur muga karnan ing penggalih sakpungkure awake dhewe besok bisa tansah manggih bagya mulya warga masyarakat Gulurejo. Amung tanining Rembaka panenane saya wuwuh akeh. Sing pegawe ya mundhak pangkat, mundhak bayar. Ya ta? Ha iya. Sing wira swasta ya muga-muga padha sembodo rezekine saya ngrembaka. Lah, tak sesuwun kanthi banget gandeng ya kene iki istilah iki pendak taun mesti ngadani bersih desa. Dadi muga-muga ya ming ya ta aja ming saiki iki dusune Mendira. Dusun sing masyarakate sosiale gedhe. Ya ta, mongko sosiale dhuwur. Mongko ya desa seni, nggon batik tradisional. Apa-apa eneng batik Jawa. Ayo. Mongko ya agamis. Ditariki tanpa nganggo werna-werna wis langsung ngono wae. Dicaosi mergo tarikan lan kewajiban warga sak dusun. Ayo. Najan to mbiyen kene iki akeh botoh ciliwik. Ning nyatane sosiale malah gedhi. Aku ya percaya kok. Ah iya.
Ya nggon kok ngono kuwi iki ora kok nganggo dipilah-pilah sing baku wong kuwi ya warga masyarakat ya digunakake ya diuwongake ya ta lah wong urip nang Indonesia ki ora mligi pegawe petani wira swasta kok ana sing uripe mligi ming karo main ya ora kita numpet-numpetan ning kuwi ya perlu diceraki wong kuwi ya umating Gusti kancane dhewe sedulure dhewe aja dibedak-bedakake. Nah saben taun yen cara kene bersih dusun yen cara Wetan Kaliwono jenenge mejemukan yen cara Purworejo sedekah bumi yen cara Semarang kadesa. Nah sedekah bumi iki penting Pak mergo bumi iki sing bendina tok jaluki mosok kowe ndendina njaluk ora matur nuwun pangan kuwi hasil saka bumi mongko banyu kuwi asale ya saka bumi mongko sesuk nek kowe modar sing ngeloni ya bumi gelem tok idak-idak gelem tok uyuwi wis wilang-wilang ora nangis tok nggo mrengkel tok nggo mentrengkelek tok nggo bagusi gelem bumi iki ewadene kok dadi ku ora gelem matur nuwun kuwi jenenge wong kuwalik bendina njaluk ora matur nuwun lah bareng bumine diyog-yog kowe mlayu ku nek ora pananane ora apik kowe ngresula wah iki pancen elek tenan iki panenane ora adil Gusti sing Maha Kuwasa kowe nyalahke Gusti meneh ora perlu tok salahke panggula wentrahmu kepiye pamatur nuwunmu kepiye rak ngono aku ora perlu ngonceki bab nggon wayang tak kira neng bale aku wis nate matur jer wayang kuwi tontonan tatanan tuntunan mulane diadani nanggap wayang biyen wayang ku dienggo srana siar agama Sunan Kalijaga ndalang mergo ana sasmita nuthuk kentrongan ora do mlumpuk ana sasmita nuthuk bedhug ora mlumpuk ana sasmita bengok ora do teka njur diadani nggelar budaya Sunan Kalijaga ndalang mulane dijenengi wayang jar Sunan Kalijaga ing kono khotbah sing rumangsa dikhotbahi dening Sunan Kalijaga terus gelem melu Islam lah mulane jenenge wayang kuwi wajib sembahyang ngono oh dadi wayang iki mengko teges wajib sembahyang krana wis diislamake marang Sunan Kalijaga jaman biyen agek dong saiki nah mulane ewadene saiki iki jaman laler. Dadi nek sing tuntunan, tatanan tontonan urung karuan do dipresani. Mergo jaman laler iki nek bathang do dikruyuk, ning nek lenga wangi mah disingkiri. Lah saiki nek wayang sing didelok limbukane bar limbukan terus kondur. Sing nonton kirik telu meteng kabeh. Lah ning kono kuwi Pak, ning nek ndandut sing cawetan tok mah do dirubung. Lah rak kuwi batang dirubung ning Lengawangi mah disingkiri. Dadi pitutur-pitutur ki saiki do disepelekke pitutur ki apa? Wayang kuwi apa? Nah ning kene iki lho Pak. Mongko iki theke dhewe UNESCO wae ngakoni nandatangani bahwa wayang adalah budaya internasional. Donya sing duweni. Dadi iki budaya ning dunia, ora ning nasional nggone dhewe sing duweni. Wong Prancis, wong Swiss, Amerika, Jepang padha seneng karo budayane dhewe. Nganti wong Jepang ana sing iso gendher apik, ngrebab apik, gambang apik, nyinden iso. Ning nek nang kene kok dadi bibit sinden kok ora eneng. Mongko wong Swiss desa nembang galik-galik sinom kutut manggung ning nek wong Jawa kene nembange malah samudra cinta langit asmara jeblok
Neng ngono kuwi. Mongko ya sumbering kasusilan, sumbering kesopanan, kesantunan kuwi Jawa sing duweni. Lah nek nganti padha ora ngerti tradisi yo piye, Pak? Lah ngene wae, aku duwe tradisi sing kabeh nganggo. Nek kira-kira wis ora seneng karo budayane dhewe, wis ora seneng karo tradisi, aja nggunakake pasaran Legi Paing Pon Kliwon Wage. Kuwi tradisi. Pon Kliwon Wage, Paing Legi kuwi tradisi. Kenapa isih do nganggo pasaran? Nek pasaran Kliwon ki Brosot. Pasaran Paing Mangiran upamane ngono kuwi ora isih tradisi. Aja dienggo nek upamane kuwi ora ngugemi tradisi. Mergo kuwi dheke simbah tradisi sadurunge awake dhewe lair wis ana Pon Kliwon Wage Paing, ya ta? Ya dipilah-pilah awake dhewe iki nang Jawa. Nek iso anakmu isih cilik didiken nganggo basa Jawa. Jer Jawa kuwi sumbering kasusilan. Ning nek lemu didik nganggo basa Indonesia, tundone bocah ora ngerti satun. Yakin. Mergane apa? Yen basa Jawa kuwi sak ucap beda. Contone kaya sirah. Sirah kuwi nek basa Indonesia mung cukup kepala. Ning nek basa Jawa kuwi nganggo tingkataning wong. Nek ratu ya semundulan, mestaka, nek teke bapak sirah, nek tek kundas. Nek tekku pathak. Ora beda-beda. Njur mangan. Mangan kuwi nek cara basa Indonesia mung cukup makan. Ning nek basa Jawa nganggo tingkataning menungsa. Nek ratu Bujana ingkang sinuwun Nalindra Ngamarta Kundrung Gedaton njujug panti Bujana kuwi nggon panti dhahar. Kembul Bujana sawetawis marang garwa. Iki tegese mangan bareng. Nek bapak dhahar, nek ratu Bujana, nek bapak dhahar, nek aku madang. Nek aku nyekek. Apik nguntal, Mak. Doting kluthik ngiming-ngiming aku. Aku dadi pamirsa iki. Nek wiyaga dar. Ndara wiyaga nembe dar. Nek sinden badhak. Wiyah-wiyah kowe iki. Ngarang nek wiyaga ki tak hormati kok Ndara Wiyaga aku nek muni. Nggere teko aku wah Ndara Wiyaga sampun rawuh aku ya. Ora ketan sok do dilarak-larake karo Waranggana rak sok ana to sing kambatan muni ndadekke lara wiyaga. Kuwi mangan, njur weteng. Weteng kuwi nek bahasa Indonesia cukup perut. Mbutheke piyayi, mbutheke sapa, pokoke perut. Ning nek basa Jawa nganggo tingkatan. Tingkataning menungsa. Nek ratu ya guwa garba. Nek teke bapak padaran. Nek tekku weteng. Lho. Nek tekku waduk. Serma utawa telih ngono. Rambutku ya rambut nek bahasa Indonesiane. Ning nek basa Jawa genah wis ana dhewe-dhewe. Nek ratu ya rema utawa rikma. Weni rambut lho. Sikil nek cara ratu ya sampean. Samparan suku sikil lho. Nek tekku cakar. Ku nyakar raimu kuwi po. Cakar-cakar. Nah, ning kono kuwi Pak, dadi iki ya mumpung ya
para bapak-bapak rawuh ya sing kira-kira ing kono kok jumbuh karo kelenggane ana ing babagan misale kaya guru iku ya tak kon ngudi karo basa Jawa. Ha wong guru saiki lha sing arep diwulang muridé ya ora iso Jawa wong gurune ora iso. Ora guru saiki kon basa Jawa mbel gedhes nek iso. Monggo nek bahasa Indonesia ki bahasa nasional dadi kelas 1 tekan kelas 6 wis mesti iso basa Indonesia. Nyatane cah SMA iki do ngerti sopan kok. Ah wong aku ki nembe wae weruh wong cah SMA wong lustrum wayangan nang SMA. Ana cah ngleling ae. Wah, Pak Guru entas syukur ketara ndase cilik le muni ngono. Ana guru kok dindas-ndaske iki yo piye, Jal? Le mikir kuwi lho. Mongko cah SMA kok ora ngerti kesantunan kesopanan. Ing atase guru kok dindas-ndase kuwi. Lah ning kono kuwi lho, Pak. Dadi iki prihatin banget ning ketoke wiwit iki dadi kelas 1 wis dipelajari basa Jawa, pengertian tentang wayang. Iki aku matur nuwun banget dina sing migatekake syukur nek kaya dalang-dalang iki dikei wektu, dikei kesempatan, ora kok njaluk gaji pendak bulan ning yo ala kadarnya wae. Dilebokke ning sekolahan supaya ngajari wayang. Kuwi luwih prayoga SD kelas 6, kelas 5. Ning kok dalang urunge ning sing dilebokke ning nggon SD, nggon SMP, SMA supaya ngenehi pengertian tumraping wayang. Apa to sejatine wayang kuwi? Nah. Dalang ki nek rendeng ya mringis tenan. Ora ana sing nanggap. Mbok menawa pemerintah menggalihake kaya dalang ki mbok dikeke nggon. Lah bagian guru ning basa Jawa seminggu pisan ya donor lah. Honor kok donor. Ngono kuwi dadi matur nuwun dene dalang duwe kesibukan dadi nek rendeng ora mung nang omah jenggris. Ning ana kesibukan ngono dadi iso ngimbuhi pangertening para putra siswa tur dalang ya ndek kesibukan najan ta ora mayang. Ha saiki dalang iki ora digatekke kok. Nek guru genah urung karuan iso basa Jawa yakin wis. Kuwi mau lho Pak, dadi wayang kuwi tontonan, tatanan, tuntunan. Tontonan waton dalang apik, warangganane apik, sing nabuh apik, kena dienggo tontonan. Tatanane ora cucul iket, ora cucul klambi, para wiyaga senajan sumuk sing kaya ngapa, trima kebut-kebut. Njur ana waranggana kok menteng kelek yahene tata-tata metu. Ora eneng, mesti tuwajuh sewengi, nek ora banget le lara ora kelakon metu. Nek lara kae aku arep perlu hikek. Yuk metu anyang-anyangen tek dalan. Kan tekan nggone wis alah wis bablas. Wis lebar ning dalan. Gek mau kepiye ora kena ampet. Ning kono kuwi, Pak. Yo do gendingan sawetara mergo aku arep matur tuntunaning wayang kabeh wis padha prisa. Aku wis sok ngaturake ana pakeliran. Ya iki awake dhewe ditimbali mrene wis ana 3 taun. 2 taun prei awake dhewe meneh saiki. Dalang kiwa tengen kene ya apik-apik. Iki mau ana pamundhut saka panitia ya diwacake. Saking panitia nyuwun gending caping gunung bawa jengleng gudril dibawani pangkur tayuban. Wah iki kanthi menika panitia ngaturaken matur nuwun
menika dipun bantu Pak Martejo. Matur nuwun Pak. Wah. Kagem Mbak Cangik nggih, matur nuwun. Wis dibantu ya dicaosi. Lah ya ora dibantu kok tak caosi ya mung aku yo muni nek ora ana pembantune. Ora ana ganjele iki ya mung muni aku wah iki kaya pitik ning pinggir segara aku ngono. Gandeng ngono aku ora muni. Ora dibageke Waranggana. Alegori ya men. Waranggana papat ya tak tepungne karben padha prisa Waranggana sing bengi iki tak gawa siji pinggir dhewe iki isih Mbak Ayuku. Kuwi daleme Jalan Wonosari Lor Pasar Paing. Paring asma Ibu Suparmi, dek cilik jenenge Cendol. Bojone kaya Sengkuni. Jenenge Bramantyo. Nek nyeluk kaya Mas Tyo. Kaya awas ada sule. Mas Tyo. Hehehe. Iki ngopo? Aku terke latihan. Iya. Birnat. Jing nomor 2 saka daerah Imogiri paring asma Ibu Niken. Sing di sini kan nomor 2. Oh. Marai kelingan sing ora-ora. Sapa? Sing ngrebab ora yo kelingan Niken ngono kuwi. Segawa dheke kok malah. Tok iki piye ngono. Wis tau dadi perkara kuwi. Oh. Jing nomor 3 Ibu Sumi. Di antarane Ibu Sumi lan Ibu Suparmi kae ora bisa pisah. Persasat ora bisa genggang sakrikmu marang kakunge. Nang ndi mesti ditutke. Senajan to sing lanang Bu Sumi iki rak sing kakung kaya becicing. Urut cilik kae wong disia-sia nek nang omah. Keterangane bojon sinden ki ya ngeres ya, Pak. Nek nang omah le mendeliki tenanan. Gek bojone ora pengalaman apa-apa tinguk ae. Lah nek kudune wong lanang ki papane kasar karo wong wedok jelas kekerasan dalam rumah tangga ya toh, KDRT. Ha nek iki sing keras sing wedoke. Anggere mulih saka nyinden ngurus. Nanti bapakne ngopo? Jare kumbahi. Iya. Klambi kumbahi. Iya, kotange rasisan po, Bu. Kumbahi, engko tak kei. Iya, kumbahi. Rampung kumbahi. Yuk lawange kancingan to, lanang. Sidora ya le ngenehi kamu ya. Didodok-dodok, Bu. Sida ora. Ngapa? Godhok wedang sik, Bu Pak Pu mengko nek tangi turu. Iya. Litik-litik godhok wedang bareng rampung. Bu, wis umep. Digawe. Iya. Gaweke sisan kek njaba kono. Iki ra tok bukake lawang ngrasa. Oh iya. Yuk sing jero turu sing njaba. Yuk turu ning ngarep lawange nglongsor. Garenggur-garenggur. Tangi turu sing wedok sing lanang le nendang nggon sirah. Tangi yo, Pak. Alah, Bu, mbok nganggo sandal sisan. Micek. Ning ngonekke sing lanang kok micek. Nang ngarep lawangan nyali rejeki. Salahe ngenehi ora sida. Pindah kono. Iya. Sing lanang mlebu sing wedok nang njaba. Nyapu. Dadi sing lanange njero ming ati.
Kok ora mlebu-mlebu ki ngopo wong kamau ki? Bu, agak nyapu, kok nyapu raimu sisan apa piye? Ngono rai kok disaponi. Iki Bu Sumi ngono kuwi miturut cerita. Lan sing lanang cilik kae. Ah, sing pinggir kono kuwi saka daerah Bantul. Daerah Pundong. Maune saiki wis adoh pinangkani. Iku Ibu Kalimah asmane. Sing ketelah Ibu Lurah Paraan. Ki nek ra iso melu latihan tak izin, kula mboten saged latihan lho ten Paraan. Pepak ya, Pak. Dadi waranggono semono kuwi ora ana prawan. Ora eneng. Waranggono kok prawane ya terus lajur. Wong cetha iki do Mbah Uti iki. Sekarang golek sing denom ya wis digaruki dalang-dalang liyane iku dadi ya mung sak anane waton cukup, Pak. Ya nggih iso nembang. Ya ta? Ah iya kayak nembang ku sik, Pak. Engko campur sarine engko sik aku tak nganggo klasik sithik. Oh iya. Anembang apa? Aku arep nyuwun karo Bu Sumi takon bawani Gudril. Ya dikon bawani. Ya nembang masih suarane apik kaya nek getak-getak sing lanang kae. Iya. Dek kunawa sana Gudril. Tukuna wis ana Gudril. Nino neno ada kawan ngereng muni otok-otok wangun nang diolok-olok. Alah. Sian. beblenderan Maksudnya piye kita olok-olok. Di otok-otok blender. Rujak jeruk Mataraman. Rujak jeruk bebek. Rujak jeruk bebek Mataraman. Kalongking lan Gandarwa momong putra jurang jugruk. Maksudnya gendenge gendruwo momong karo jurang jugruk. Pribil konjol sesambiran.
ate eloya eloya Gandeng godel mangkele godel peti tangane amrih aja cahaya madani yen wis rambana langsung mananas Ye. Kakang Bagyo Kakang Mbak Yu tole genduk. Memelas. Sambat Rama ribuan nang apa ta, Nduk? Nduk. Arep nglairake apa kepiye? tandang tanduk Oh, agene iki ming tanduk kok ya omong lho. tingkah laku Dokoh temen tanduk-tanduk lho. mawas diri atau pasulayan
jan rame tenan iki.